Aja katur bobos. Spesial katur kidhumateng saguking para tamu. Belajar beriko beliau duduk sama ibu. Aku yora apalah. Nah cukup ngono lah. Iki dino apa ta Mas? Boh iki dino apa iki? Lali. Kelingan iki. Sementing jenengku ora lali Mas. Iya. Mangga Kang Mas Karti. Rino wangi dati hati. Wong preso Oh.
Urungin. Arisan. Hah? Arisan. Ayo, wis dibuka urung jane to. Urung. Oh, ya pantas. Iki nunggu ning Pak Rambat. Urung enek sing setor. Celak pengen ngocok, Mas. Iya. Iya. Arisane Mas udah lupa, ya Allah. Rino wangi hati-hati wong prasojo alas beputene saban kekemati sampun katur hati-hati punika pamundutan saking Bapak Suparti.
kengkeng tulung reroncen meladi malelo kato Oh.
Panah
Panas udan, udan panas, aling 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 aling, capek gunung. Wes. Lagi ngurke mas. Kuwi bagiane bae. Dianggurke aku, Pak. Najan waton sarwi dicapingi yuk.